Monggo Mas, niki satu. Oh, wanteng dodone jembar, sikilane gede-gede. Oh, iki pisan. Sikilane gede-gede. Iki petak, pengen lempit. Sikile yo. Iki yo petak. Ganteng-ganteng. Niki ya wis iso diborok tapi ya sik enom. Sapa? Senduro. Oh, kupinge. Gak terbang. Andel awake. Oh, wis mau. Yo na tembe. Warna merah. Mulai kantel. Dawa. Sikilane gede-gede. Oh. Ganteng-ganteng. Kupinge lempit. Kliwir-kliwir.